Lajeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepo kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernoto para manungsa ingkang perintah kita supaya ngetoi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelaning agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama sebab kita enggal padha angupaya yen ora kersa enggal uga bisa kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba ta pemuda Islam Indonesia nyata kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga. Dajar وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك إلهي Allahumma barik lana fi rajaba wa syafana wa balighna ramadana Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin Do elingo urip iku sedelo Ojo wegah ojo susah yen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ngelingono yen wis manggon ning pendosa jaluk bali ning donya wis ra ditampa
banjur mapan ning ngisor kayu sembodo omahku tanpa bantal tanpa kloso Kebal jarak, kelas kebal jarak loh. 20 sih. Salah ter, sudah salah ter. Benar. Panase omas yen ning alon-alon niupene kulon omah ayune ora kepiyon dubrake wong omah Wetan kali yo mas kulone kali banyu milinge tanpa parane ojo lali yo mas karo koncone mongko muda bunga atine gunung yo mas digawe sawah ke kepiye nggone banyoni turung-turung digawe susah ke kepiye ning lakoni ireng ya mas montore kanjeng korene tak supir-supirane yen kowe seneng aja mung diinjek paranono nganti omahe mas ora jejamo jamu pisan godhong-godhong meniran suwe mas ora ketemu temu pisan among dadi pikiran Ijo ya mas aja diundoi sing abang ra kurang-kurang duwe bojo aja dirusui sing legen ra kurang-kurang nyuwun kula mring Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salam pare sekarat lan terus mati nuli dipendem ning kuburan tentakoni aranipun kantakon mungkar lan nakir lamun oleh iman enggal zikir lamun
bisa Jawa kang sampurna monggo nuli amal bagus iku teko lan baguse ngumpuli para piyayi kuburane dina-dina den kebuti kuburane madhe ana jendelane iso padang kesoratan suwargane lamun wong ditakoni makam-makam pertakone malaikat getam-getam krasa dosa ning kuburan rabas melas nuli godho malaikat nganti ambles malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amal Allah iku teko lamun teko si mayit rasa cilaka kembang cara dibuah-buah kembang Allah kembang cara dibuah-buah ojo cerah yang cerah muda kupat ojo cerah yang cerah muda kupat kembang jambu abang rupane kembang jambu abang rupane kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kembang kenongo ning jero guwa kembang kenongo ning jero guwa aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya
Kembang-kembang nongko kembang angka ombo-ombo kembang-kembang nongko kembang nongko sing ombo-ombo aku wis kadung tresno nanging aku rawani kondo aku iki wis kadung tresno nanging aku iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo-ombo iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinara ingkang sekeca ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinara ingkang sekeca kembang-kembang jeruk digawe kalung kembang jeruk digawe kalung aja padha ngantuk yen ngantuk mundak kegulung aja padha ngantuk yen ngantuk mundak kegulung becik ketitik Allah rupamu becik ketitik Allah rupamu ayo dendang digoyang sithik ben iki cepet metu ayo digoyang sithik ben cepet metu Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Yo prakonco ngaweruwono, rukune Islam yo iku limo. Sahadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa lihatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah serta berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku Tuhan negerimu. Yo, sak penjaan aneh yo. Wis jam 2:30. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin عدد ما في علم الله صلاة كإيمة بدوام ملك الله اللهم بارك لنا في رجب وسعبنا وبلغنا رمضان
Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin do elinga urip iku sedena ojo akeh ojo susah kon poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso apa dunya. Aja tume dadi wong bagus ora urung besok bakal dibungkus mending jero kubur malaikat kang diutus bakal takon ngamal Allah ngamal bagus. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Ayo prokonco ngawruana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji Pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 14 wulan Ramadan ping 5 haji lamun puasa